Waduh rek, tahun baru kok mesti kebiasaan kabeh-kabeh rego barang munda. Ngene iki marakno ndasku mumet, sirah ngeluh. Apa kok, Cak? Kok sampean ngablo, Cak? Biasae lah aku ambek culo sing ngablo. Iya, Cak. Apa kok, Cak? Kok wajahe sampean rada elek ngono? Rada elek jare. Iki ngono wajahku wis gawan teko pabrik rek. Lho alah, emane, Cak? Wis gawan pabrik model ngono. Atik saiki sampean gawe ngablo sisan. Dijar-jarno kok. Tambah nemenah ya rek iki. Wis Cak, gak usah diulusi omongane culo. Saiki sampean ana masalah apa? Sopo ngerti aku ambek culo iso mbantu. Iya Cak, ngomong ae Cak, gak usah isin. Iki lho rek, waya tahun baru kok mesti opo-opo dadi larang. Mundak kabeh rego-rego nang pasar, terutama rego tempe rek, saiki tambah larang. Loh, aku kelungu berita sih gak mundak Cak, rego tempe. Loh iya ta rek, aku ingi kok kerungu tempe semakin langka dan harganya semakin mahal rek. Rego tempe anjen gak mundak Cak. Lah terus? Tapi ukulannya semakin mengecil. Waduh, lek semakin mengecil yo kudu tempe goreng kok jenenge. Lah terus apa jenenge, Cak? Lek cuwi-cuwi yo jenenge kering tempe, rek. Wah, bener juga, Cak. Makane iku, rek. Lek kabeh panganan serba mengecil, lek suwe-suwe mati kaliren. Awak dhewe kok. Yo aja ngono, Cak. Kabeh iku iso diatasi, pasti ana solusi. Solusine yo apa, rek? Lek lego balang mundak kabeh yo, paling gampang solusine yo berhemat, Cak. Iya, Cak. Sampeyan kudu pinter-pinter berhemat, Cak. Engko duwe hasil berhemat bisa dialihkan di kebutuhan yang lain yang lebih penting. Ngomong tok yo gampang rek. Lho iya Cak, misalnya sampean berhemat listrik, engko duwe hasil berhemat iso sampean tukokno tempe. Masuk akal sih, tapi yo opo rek carane berhemat listrik? Wah, tepat iki. Aku kebetulan ana tips and trick berhemat listrik. Ana kode-kode sing kudu diinput nang meteran listrike sampean. Cek iso hemat secara signifikan. Wah, ngomong-ngomong culo koyo wong iya sae. Loh, jangan salah, Cak. Culo iki bakal penghematan. Selama ini kan aleke kulit kismin, Cak. Tapi lho, aleke lho, atine seneng terus. Iya juga sih. Lek tak perhatekno culo iki jarang sedih yo. Ya wis, Cak. Enggak usah kesuwen. Langsung aja ke meteran listrike sampean. Oke, lek ngono, culo. Wis siap iki. Masukkan angka 007. 007 koyok James Bond ae rek. Lho iya Cak, jeneng ae kode rahasia. Oh iya sih, ya wis. 007 51462 51462 terus 01010101 01010101 iki kode PIN ya Cak. Masuk. Terus ya apa meneh? Terus diceklek nang angka 0. Diceklek nang angka 0 ngene kita. Iya Cak, dijamin hemat sebulan penuh. Wah, lah iki yo gak hemat sakulan tok rek. Hemat sampai kapan Cak? Hemat sampai kiamat. Santai aja aku nang burimu. Oke Je. Oke Je. Bareng-bareng ae lo Je. Oke Je. Sun yo rek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek.